Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagek tenger-tenger ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ora iki? Terus ke. Kurang sekilan iki. Kurang sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Eman-eman. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tenguk-tenguk ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk, bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh, rusak. Tanggung jawabmu ndi? Iki dadi kaya ngene iki gara-gara Dia nyapo lho biayaan karo awakmu lho. aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Mata. Tanggung jawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa dawi dodo. Kok ora ngerti apa-apa Aku ro nyatane? iki nek awakmu kaya ngene iki agek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab lho. Lah sing mlorotne jarekku ndek iki wangane sapa ya? Yo. Lah yo kowe. Kena bakul sosis lho ndek iki jare. Lah yo sosismu kuwi lho. Nek arep mie mbok omong. Iya, Tin. Oh gedene semene ya ora weruh lho. Aku kan agak gedean mah ra weruh. Ora ono. Kegedean kok ora weruh. Heh? Yo. Pilih ndi? Pilih kabeh kowe jangan ora dong-dong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi sike? Mutiar ora kowe. Anakmu sing barep. Ya cak jenengke PI. Nek nomor 1, Ya JPI. nek nyeluk nomor 2, Ropi. sing nomor 3, Lupi. nyeluk sing nomor 4, Tapi nyeluk sing nomor 5, Mopi. nomor 6. Sing nomor 6 kuwi ya karo Rene. Nomor 3 Lupi. Lupi. Nomor 4 PI. Nomor 5 Mopi. Nomor 6 nomor 6. Saya tak tekok. Sampean jujur, Mbak. Napa, Pak? Jujur. Kejujuran kula. Kowe jujur karo ngempet pilih ndi? Nggih, jujur mawon. Oh, pilih jujur. Dadi cara ditakoni luwih becik nyauri jujur ya. Nggih. Lah lek kowe muni jujur tak takoni wong krasa pipis sing krasa apine apane jane jujur. Piye lek ku nyauri? Lah ya kowe ngomong pilih jujur. Piye to? Kok ngono pertanyaane? Tenan kan enek kelaminane. Kelaminan dengkulmu kuwi. Pelaminan cerot. Apa ora bener? Ya ora bener wong pelaminan kok kelaminan iki lho. Ya wis pokoke ya ngono kuwi lah wong ya meh padha kok apa Ya pokoke. beda nek pelaminan kuwi kan ana kembang-kembange wangi, Wangi. dekorasine kembang. Kuwi pelaminan. Kelainan. Ngono. Oh kelainan. Kelainan periksake pokoke. Penontonnya kelainan jadi. Jarane jaran wedok sing numpak bakul lombok sing ngiring sandale ceblok trek-trek nong jarane nabrak tembok. Mbak kok maksa ya. Aku jarane jaran mati sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek-trek nong sing takok nyekarati. Kaki bak, Mbak.